bos jamu kanggo Bapak Maes tuan rumah sepuh, kanggo Bapak Wayu tuan rumah karomboke Wayu, kanggo Sunda Lambu ayo mangga jaturi. Lamun arep rumah tangga bebeneran ajangan awan bengi kanuyuran balik esuk cangkeme mampu inuman alasane diajak batur meleka dalan-dalan Mas Suri, Mas Suri matur kesun Mas Suri, terus Mas Suri pegat pisan sampai wis tok talak pulang murim pokat wis lagi kudune jaluk balen maning angger kaya sing dingin tetep bae Mas Suri gawe nyiksaning batin kanggo Mas Riwan maneng ayo Mas Riwan sing duwe Tegal Taman ada temen ponakan dewek dalan-dalan wong Tegal Taman Mas Riwan buka joget ayo Mas Suri disambung maning berita yang ganing penderitaan Mas Suri geleng sampean selalu ugal-ugalan coba kang maringi nume lan ugal-ugalan inget nih keturunan anak wis gede-gede pegat pisan sampe nantok talak ke ajuri pulang murim pokat wis lagi kudune jaluk balen maning angger kaya sing dingin tetep bae riwangan gawe nyiksaning batin matur kesun kanggo ajuri kanggo Riwan sing duwe Tegal Taman kanggo Bapak Maes tuan rumah sepuh kanggo Bapak Wayu bos ayam tuan rumah kanggo tuan rumah sepuh Bapak Dong gua ketar joget lara hati pengen isi bunuh diri priwen keturunan maring inum
ugalane inget ning keturunan anak kiwis gede-gede lamun arep rumah tangga bebeneran ajuri aja nganting awan bengi keluyuran bocamu balik esok sangkeme mampu inuman ajuri alesane diajak batur melekang sampenan entok talake ajuri mulang kuriman pokat wis lagi tudut neng jaluk balen mandi angger kaya sing dingin ariwan tetep bae gawe nyiksa ning bat matur kesuwun kanggo ajuri